Spesial buat Gonso Ngamten yang dari Karanganyar. Padang rasane ati kang nandang sewiting liya hanyawa aku kowe lapo katresna Dimas wong ayu kajalo ojo selek katresnan pancene tresno iki ake pacoba. Tresna iki yen to aku sliramu rati akoni Senadyan ora bisa nampa kakang pajogo yen durung tapi samrengkang kuwasa. Iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapun tresno dapat kendhat saking coba parewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu saking coba parewangi pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyiji.
dikon lelapo tresno datang kedat saking coba cari wangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Terima kasih. Oke, kasih lagi.